Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore hari yang semoga penuh dengan rahmat Allah, dan sore hari juga yang semoga tetap dalam keadaan damai dan tentram. Semoga pula negara kita Indonesia juga damai selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabi Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli syidqi wal wafa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi adadama fi ilmika sholatan daimatan bidhawa min mulkika amma ba'du. Qad qala Allah Ta'ala fil kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma, monggo sareng, barik lana fi rojaba wa sya'bana wa balighna ramadhana. Amin. Syahadatal kuroma masyayikhinal Aisyah, kunjuk katur pepunden kita, dateng poro alim, dateng poro ngulomo, poro masyayikh, linangkung dateng poro simbah kiai, dateng poro bapak kiai, soho poro ibu nyai, ustad, ustadah, bapak haji, ibu hajah, ingkang rinten dalu tansah sumanding sumarah dateng setunggalipun kitab suci kiblating panembah kasebat Al-Qur'anul Karim estu ingkang tansah kita dhereki. Allahumma amin. Sesepuh pini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang mapan makuwon dedalem wonten ing pertapan Ger Tengah dangu lho. Kula monate dipun timbali teng papan mriki niki nek mboten klintung nggih 6 tahun napa gangsal tahun kepungkur nggih. Estunipun kula nggih jane kangen karo masyarakat Ger Tengah niku kangen. Ning wong ora tau diundang dadi ora iso apa-apa. Anggarane ora cukup. Niki alhamdulillah kula niku dikersake ken dugi melih wonten Ger Tengah, mundi dawuh masyarakat Ger Tengah, mundi dawuh para pepunden sepuh bini sepuh, ramuga-muga namung kula sagedipun donga. Nggih Bu nggih. Putra wayah nduriyah Ger Tengah khususipun umum jati, muga Allah nakdiraken dados zuriyah putra wayah Karang Taruna muda-mudinipun dados ingkang sholih lan sholihah. Kita sadar Bu, setelah adanya tahun 2000, sakniki niki pun tahun 2026, zaman itu semakin modern. Teknologi niku sakniki semakin canggih. Estu piantun sakniki lare-lare sakniki niku masya Allah. Ini mboten mung pian, mboten mung lare, nggih menungso lah. Menungso sakniki niku gedhe cilik tuwa enom lanang wedok
sugih pangkat cacat melarat Joko Dudo Prawan Rondo niku bendina niku dolanane mung mawon. Nggih napa mboten? Tenan. Nggih monggo wong pancen wis do duwe nggih Bu nggih. Ning muga-muga saged dipun ginakake ingkang sak sae-saenipun. Allahumma pemudane duwe HP gunakno sing sak apik-apike. Ngeten Bu. Teng HP niku ternyata banyak kok situs-situs yang bermanfaat, zona-zona yang bermanfaat. Tapi jenengan kudu waspada. Nang HP itu juga banyak situs-situs yang bermadharat bahkan sangat berbahaya. Muga-muga niki rungokno dolanan HP ya dolanan HP ning aja ngasek jajal-jajal ndelok-ndelok dalam situs yang dinamakan judi online. Tenan niku ki larangan negara, larangan agama. Ora ana wong sugih mergo judi dadi kere pirang-pirang. Nggih mboten? Ora ana Mas wong sukses ki mergo judi dadi bangkrut nglongsor pirang-pirang. Judi niku jawabane mung ngek. Mung napa? Jawab judi. Nah temenan ora. Ora mang dipecetmu ni mak ngek kok. Sepisan meneh judi tetep ngek. Niki tenan. Niki rungokno tenan. Wis muga-muga ya Bu ya. Nah mumpung tak kelingan tak bablaske sisan. Dulu Bu biyen kuwi banyak keluarga yang bahagia. Banyak keluarga yang tentram. Banyak keluarga yang damai. Rungokno kuwi. Tapi sekarang banyak keluarga yang berantakan gara-gara HP. Kuwi rungokno tenan ibu-ibu barang. Wong wedok nek sing wis dibojo duwe HP gunakan yang semestinya untuk komunikasi dengan suami. Cocok. Tenan Bu. Kadang ngono wong wedok duwe HP malah masang status. Sing lanang iki gek lunga kerja bengi upamane. Lah wong cetha-cetha sing lanang le lunga we nyambut gawe, aku statusnya malah malam ini aku sendiri guys ngono kacan. Kuwi lak kode perselingkuhan to. Ana apa ora ngono kuwi? Ana. Wonge teko to. Teko nang isor nang panggung. Nah, pedok loro. Ngasih empuk tenan. Ngasih empuk tenan kok. Ora. Aku krungune ngasih empuk ngono kok. Nah, tenan yo, Jal. Ora ngono kuwi kok akhire ana sing komen. Kaduse komen tak batiri po. Ngeri to. Ana sing komen aman ora? Ya ini yo Sherlock. Lane do hati-hati ya Bu ya. Tenan ya Bu ya. Hati-hati ah. Ora nang omah bojone bali nyambut gawe tinggal dolanan HP iki njuk wedokan apa ngono kuwi. Waras ora sampean Jal. Ora genah. Terus lanang bali nyambut gawe ya gawe wedang, gletake, tunggoni, arep dahar apa tak pendhetake. Ngono carane. Kula tenan kok nek kula saiki nggih Pak tak kerengi. Bojo kok ngletake panganan, ngletake wedang lebare tinggal lunga tak takoni kowe ngladeni sing lanang apa ngempani kirik ta ning ngono. Nek ngempani kirik tinggal lunga luweh. Ngene iki tenan nggih Bu ya. Semoga-moga dulur kula Ngretengah Jati sekitarnya menjadi keluarga yang bahagia. Pangemban Pangbatipun Projo, Satria Negari Pak Lurah, rawuh. Alhamdulillah Pak Kadus, Ketua RW, RT yang tansah kita hormati. Panitia penyelenggara yang mana panitia sudah didukung penuh oleh masyarakat Ngretengah dan didukung pula oleh Karang Taruna dan lain sebagainya. Semoga amal baiknya panitia dan masyarakat mengadakan pengajian ini
diterima Allah Subhanahu wa taala. Sampun atur senek, sampun pikantuk dereng Bu? Alhamdulillah panggungnya nggih sae ombo. Korsine nggih penak niki empuk niki. Enak. Enak tenan jos. Korsine empuk, mejane resik, ra ono popone apik niki. Ora iki resik apik kok Bu. Apik engko teko delipot kembang ya kena kok. Ana dhofatu minal iman. Bukai nyampluk kowe. Alhamdulillah airing doa jazakumullah ahsanal jaza. Bapak Ibu rahimakumullah teko kae. Digawa karo kanca-kanca bangser juga yang senantiasa kita hormati. Bapak Ibu rahimakumullah, kula teng panggung mboten kiyambakan nggih Bu nggih. Kalih kanca-kanca musik qasidah modern dari konco-konco mijil saking Sumbung niki Asyifa, dan juga sore hari ini membawa 2 ekor artis. Ayo wis 2 biji niki tak gawake sing wah artis berbobot semua. Bobot timbangane temen-temenan iki memelas. Temenan matur nuwun nggih Bu Hajah nggih. Waduh niki kali-kali pun hajah sedanten Bu. Ning hajah duduk. Lemo cap jarum. Didukung rekan kita dari kru audio sound system juga. Niki sone ya lumayan sae, cetha, terwaca, nggo ngomong A, hasilnya A, ngomong B, hasilnya B. Kadang ngono sound system ngomong A malah tadi C. Mbap. Niki sae niki. Tak dongake ya Mas, muga-muga sok nang do mlebu swarga. Karo mikul jengset. Gendong salon, nyunggi mixer, gotong power, nyangking tua. Lotyong iki. Alhamdulillah wa syukrulillah. Sore niki awak dhewe dipun paringi kesempatan gesang wonten ing Mercapada urip teng alam donya menangi 3 bulan ingkang istimewa. Nggih Bu nggih. Mula nek Kanjeng Nabi le dawuh le ndonga Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadhana. Niki 3 wulan niki pancen istimewa kabeh. Setunggal bulan Rajab kala wingenane ingkang sampun sakniki sampun paripurna. Nggih mboten? Bulan Rajab niki bulan istimewa. Kranten bulan Rajab niki wonten sejarah Isra Mi'raj. Ngoten lho Bu. Mulane nek ulama sepuh jaman riyin mulangi santrine kondo pujian ngeten iki nalika bulan Rajab. Eling-eling yo ya. Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Asik ta? Tindake ing wayah wengi. Diderekake malaikat loro Jibril Mikail asmane sareng buyo Isra Mi'raj Kanjeng Nabi asik indake ing wayah wengi diderekake malaikat loro Jibril Mikail asmane kertetah sholawat sholatullah salamullah ngalato rasulillah sholatullah salamullah
Sallu ala Nabi Muhammad. Niki lagune Isra Mi'raj. Apal dereng to, Bu? Nek urung ya di bulan baleni. Jajal saiki wong dhewe wong Indonesia. Digawe lagu Isra Mi'raj bahasa Indonesia. Saged mboten kira-kira? Sareng ya Bu ya. Isra Mi'rajnya Rasulullah. Bareng Bu. Berjalan di waktu malam nang bengi ora nang awan dikawal dua malaikat siawan Jibril Mikail asmanya goblok kan wong bahasa Indonesia kok asmanya namanya asma saya ora cocok. Ibu nggih. Singkat, kula kepengin iki pancen dongeng 3 wulan. Pokoke kula wis saka omah rencana wah engko nangger tengah aku arep ndongengke 3 wulan. Wong nek kula niku ora ngaji, Bu. Kula niki mboten bangsa ngulama, mboten bangsa ngalim. Timut-timut. Kula niki mung bangsa kiai mawon sing bagian kiya-kiya karo kiyu-kiyu. Dadi niki kula mung kiya-kiyu dongengan, ngoten nggih? Dongeng. Kiai niku ora mesti iso ngaji kok. Kiai Pasopati niku panah. Kiai Kopek kuwi kerise Sri Sultan Hamangkubuwana. Nggon dhewe Magelang mriki, Sawangan kan derek Magelang nggih. Ana kiai sing sok nggo selfie, Kiai Langgeng. Ya ta? Mulane iki dongengan. Bulan Rajab ingkang sampun kita lampahi niku ngelekke Pak bahwa di dalam bulan Rajab pada tahun Asyra minan Nubuwah tahun 10 dari tahun kenabian niku duk rikala semanten Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajke nampa dawuh salat gangsal wedal. Timut-timut Bu. Niki sing hubungan kita dateng hablum minallah, hubungane awake dhewe dateng Gusti Allah. Sing supaya manungsa kuwi menjadi manusia yang religius. Ngono lho Bu. Duwe Gusti Allah kuwi deling-eling. Dhewe urip ki ana sing nguripake ya kuwi Gusti Allah. Dhewe iso nyambut gawe, dhewe iso werna-werna, ana sing peparing urip asma Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih Bu nggih? Iku deling-eling. Lanjut Allah kuwi ora arep nyuwun apa-apa. Ora mbutuhke apa-apa karo kawulane. Wong dhewe salat niku namung minangka kewajiban. Upama awak dhewe niku kabeh mboten do salat, Gusti niku ora njuk gering niku ya ora. Paham napa mboten? Awake dhewe nindakake salat khusyuk, jamaah mantep, Gusti ora tambah njuk sehat ya ora. Salate iki kanggo awake dhewe, kanggo awake dhewe niki Bu. Inna sholat tanha 'anil fahsya wal munkar. Salat ki minangka kanggo nyegah perkara sing ala lan perkara sing mungkar. Ngono lho Bu. Kula temut-temut niki senajan wis klintes napa mun kliwat, ayo salate khususnya masyarakat Ngger Tengah dipun penggalih lan dopeni malih. Cocok? Ya mbok menawa. Rono niku kan bendina kudu nglakoni mbok menawa ana sing wis lali. Nggih mboten? Usah niki urip teng alam donya ki ngeri kok Bu. Lah kula ki kemutan. Kula niku gadak lagu jenengane Pangkur, Pak. Pangkur niku maknane pange wong sing syukur. Lho sakniki menungso wis kaya lagu Pangkur niku wae. Kathah sing mboten syukur, mung eling perkara donyane tok, pirang-pirang, nggih mboten? Kadang-kadang kan onten menungso sing urip nang alam donya mung mikir donya tok ngasik lali akhirate. Onten apa mboten? Nyambut gawe terus ngasik lali salate. Onten mboten? Wonge ya teka. Sing jujur yu, sing jujur. Nang isor apa nang panggung? Ah. Mbok aturan yu. Aja kaya ngono. Nek nang panggung kan nyinggung aku ngono lho maksude. Nek ora apa-apa nang panggung wong ya pirang-pirang. Mungkin tukang son ya iso.
tukang ngorjen ya iso, sing ngendang ya iso, apa meneh sing cetha loro iki cetha ya iso. Ya cara nang panggung wonge njuk len jagong nang ngisor apa nang kursi? Kursi empuk apa plastik? Kok empuk-empuk tak tendang kowe. Mbok plastik kok tak tambah 50. Ngono lho, milani aku lah oleh 50 lumayan. Milani kono ora oleh apa-apa. Oh 11 wong standar. Ngono kuwi. Ora ora mudah. Lho tenan iki. Lho niki nek eling-eling ya Bu ya. Eling-eling. Kula niku kemutan. Panjenengan kula ki wong Jawa, Pak. Niki wonten lagun ngeten iki. Zaman maju jan pae suarane Bang. Limang tahun kepungkur lho tekan sprene gen rada wah tetep apik nggih. Ha iya ngenane iki gek ngaji manten nang kene ya ana sing aku medun panggung ana sing mencium aku. Ana banci maksude. Akeh wong lakone kliru mangeling-eling zaman maju akeh manungsa lakune do kliru ngono lho. Lah klirune nang ndi? Kene iki. Durusi senenge ati. Menungsa do durusi karo senenge ati. Mikir donya lali akhir nate nyambut gawe lali late kathah. Nek ngger tengah ya ora alhamdulillah. Nek bab salat ngger tengah ngger ono adzan wah jamaah langsung geruduk ngoten nggih. Heeh Allahu Akbar geruduk loro. Mangkel geruduk kok loro. Duruse senenge ati. Wong durusi senenge ati. Sak temah do lali mati. Jalali karo mati. Arep kowe saiki ayu-ayu, sok 20 tahun meneh lah. Tetep ayu apa? Aja 20 tahun meneh jagong nang arep lawang karo susuran. Aku kaya biaya cok ngiringi Mas Saipul. Almarhum tendang. Wah. Saiki bareng wis tuwa wis ora ana sing ngecap. Lah temenan kok. Ngomong ngono kuwi iso. Aku liwat ngarep omahmu arep nganggo pit motor Harley. Arep tak blayer kuwi. Kae Mas Kiai ngono. Ning gumun aku karo Mas Kiai iki kok awet enom. Temenan kok ya titeni ya. Tuane aku kaya Prabowo. Rambutnya tak semir abang, kacamata ireng, nganggo pet, gue tak blayer, kayak susuran langsung tak untali nganu gambirnya nganggo susuran. Enak, panjenengan aja do lali mati nggih Bu nggih. Sak temah do lali mati. Njuk napa terusane? Ana donya ati-ati lan was padha. Setan iki panjenengan kok temera muda iki lho. Wong genake kono cepak kok kon muda tak aplok sisane. Ya kala-kala kiai ini men rada piye ngono ta. Asem. Yo gawe ke lagu ya Bu ya lu gawe ngelingke nang alam dunya ke aja lali salat ngibadahe nggih Bu nggih temenan wong urip ke salate dilakoni cocok ngene mawon men gampang men ringkes sing cepak masjid ya masjide tilik ana ya tilik ya mau ming niliki rata julungup ke malaikat sisan ming niliki tok milih yu zaman kerabang cerewet ming milih tok. Ngece tenan. Aku senenge karo Mbok Ayu ku ger tengahke ngene lho ngece-ngece wong iki. Ayo mung nilih tok. Nilih iya.
Ya ibadah kok yuyu. Ya ta, sing cepak musala ya musolane tilik ana. Nggih napa mboten? Salat nang musala. Kadang-kadang cepat masjid, cepat musola kok. Salat ora tau nang masjid, ora tau nang musola. Ngeri napa mboten ngoten niku? Kaya kowe barang to. Kuwi rono mrene meru kiai iki mbok kala-kala. Deleng-eling bengi tahajud. Ngono lho. Bengi cok tangi ora to? Yo napa? Pipis, pipis ngopo? Yo ayo-ayo ngono ora cewek barang po. Oh, mulane. Oh, lalere prang. Ah parah panjenengan kok. Wis ora. Ana pipis kok le cewek tayamum. Edan gini ya. Suara rembukan aku dah kene. Ora cocok skipo-kipo. Ya Bu ya. Temenan tak gaweke lagu judulnya ngelekke bab salat. Ibu nggih. Ngger tengah kene lak modele seneng karo lagu-lagu sing Jawa, lagu-lagu sing kaya-kaya wah wis gek viral. Iki lagu sing gek viral Bu. Damar Lilin ki viral. Iya toh? Ya ora tau krungu-krung. Lagu Ndayaan. Sapa wong sing wani Sapa sing wani-wani ngono ki ninggal salate itenana besok nampak. Iki foto telu kok fotone cah siji. Bajigur tenan. Ya wali-wali dayae. Besok. Kae doble to cangkemmu to. Lemune Bu siji jengkelke meneh telu gacal. Ora ngelingi lho. Tak ongkot-ongkot rono rene. Kaya kena-kena nggo gawe kondangan barang kok ya lumayan kok. Oh ya. Lamun padha ninggal salat 5 waktu itenana besok padha nampa siksa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Sapa wong sing wani ninggal salate diteknono besok nampa pasiksane anjing ana neraka panas ora kira-kira sebab ana donya ninggal salat 5 ibadah kang bertela sedekah kang utama marang dulur lan tangga aja do sia-sia. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Intro Mas, tak ngopi dulu. Bismillah. Ngopi diangkat guys. Mimi ora wi. Iki nya. Apa-apa sprint. Kapit ya, bukan kiwa kapit. Kapit. Bismillah. Bismillah.
dulurku ana jati uga ana ing dusun ngertengah urip supaya barokah putra uga wayah aja lali ndonga nyuwun marang Kang Kuwasa supaya putra wayah urip padha mulya salat kaping 5 aja mok tinggalno salim ala sayyidina wa maulana sayyidina wa maulana Muhammadin. Cah cilik-cilik langsung udah ngumpul dari nindayaan. Bapak Ibu rahimakumullah, pun tentang sholat ngibadahe monggo sareng-sareng ngoten nggih. Ngriki masjid teng pundi to ngger tengah niku? Tengah ndang mriku niku nggih ados iki. Ha iya masjid wis apik, kula wis tau nderek sholat zuhur rasa asar mriku. Mula pemudane barang iki monggo eling-eling. Ini pemuda niki lho utama. Wong tuane pepundhane mbiyen wis nggaweake masjid ngene mboten. Ngantek usaha rono rene bondo donya kabeh disokake leres mboten. Kadang tenan lho. Gerek saiki sing nom-nom do ngopeni openono. Cocok mboten? Kita bentuk BKM, Badan Kemakmuran Masjid. Kita bentuk IRMAS, Ikatan Remaja Masjid. Ngono lho karepe kuwi ngono kuwi lho. Sing nom-nom, ayo adzan cah nom. Ora kayak biyen sing adzan mung kuwi-kuwi wae. Ana sing adzan wong nom niku lak sip, Kang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaya Indosiar. Neng nggen kula sing ditiru model Madinah. Dadi modele cekak aos. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Trans 7 biyen ngoten niku. Saipul. Mayan. Nek ngger tengah kan ora. Ngger tengah lagune iki datar, apik. Datar dirungokke penak merem-merem. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ngger tengah. Ya ora masalah ngece ning kenyataane ya ngono. Sing nom-nom ya minggat. Ngelebare pujian karo glirih-glirih. Astagfirullah. Abal baro ya. Ya wasis. Kiai niki jenengane Tarom. Ora teko-teko joluke nang speaker Kang Tarom. Kang Tarom. Lek cepet dunggahe ngasek meniren iki lho. Serah karo-karo. Sing nom-nom temenan, sing semangat ngoten nggih. Kula niku tenan kepengin ayo pemuda-pemudine. Deling-eling Mas. Cak nom kok gelem kemantil-kantil anane tempat ngibadah mongko Gusti bakal mernahke uripmu donya lan akhirate. Allahumma eling-eling Mas ora main-main. Meneh arep teko bulan suci Ramadan. Oh nek poso niku lho Bu. Sing gugah sahur ki ya sing nom aja sing sepuh, Mbah. Temenan malah tuwa ya toh Bu. Gugah sahur bengi jam 3 kok wong tuwa. Ayo suarane kadang nek kademen kok kucing kerah to. Awa ewo aur. Ra cetok. Aur. Sing nom ki minggat nang ndi. Masyaallah. Semoga-moga iki pemudane lebar pengajian do gemrigah. Allahumma kita bentuk BKM Badan Kemakmuran Masjid, kita bentuk IRMAS Ikatan Remaja Masjid.
anake pengajian nih mempeng, anake nuwun sewu kadang-kadang kesenian mempeng ya ayo mangsane ibadah ya dong ibadah. Alhamdulillah. Ngoten nggih Bu nggih. Pun sejarah bulan Rajab ngilikke tentang salat. Lah sakniki dhewe dugi bulan Sya'ban. Gini mboten? Sya'ban kuwi cara wong Jawa bulane ruwah. Ruwah niku nek dipikir-pikir makna sing paling kepenak kuwe weruwa wah ing para arwah. Ngono lho Bu. Dadi mula bulan ruwah ki nek cara tanah Jawa khususnya Magelang ngen piyambak do nyadranan. Nggih mboten? Cocok to? Iki temenan. Krana napa? Sebenarnya awak dhewe kon eling uripe dhewe nang alam donya niki mbiyen ana sing bubak sing masilai ususe nang nggon tanah mriki nang desa Ngertengah. Nggih mboten? Sapa? Ya pepunden-pepundene dhewe, buyut-buyute dhewe, Kang. Kula kancok matur niki gek teng putih-putih wau kula teng acara enjang niki wau ngaos teng Krincing. Kula ya matur ngomong ngene niki Bu padha. Krincing mriko nika lho Magelang sing ajeng dalan teng Grabak. Larise ora karu-karuan iki panjenengan. Gombengi ketoke nek ora salah malah nang Kebumen nggih dalu. Dadi sedina ki ping 3 kok ngombe obat ya. Ayo tenan. Iki ora le pamer pancen umuk iki panjenengan. Mumpung di kamera, mumpung di nganu lho YouTube ki lho. Mun ora umuk ngene iki ndak darani lah, kok ki payune mung nang Tengah ngono lah repot. Temen. Oh jare wong urip kon mati umuk daripada mati ketekuk. Asem tenan. Wau ya kula ngomong urip nang alam donya ki aja kuwalik-walik. Dhewe kadang-kadang uripe wis kuwalik-walik, nggih mboten? Lah kewalike teng pundi to? Ngene yo. Nalika arep ziarah sing adoh-adoh do krik-krikan. Krik-krikan ngertos mboten? Pret-pretan. Nel-nelan. Gajal iki ibu-ibu dijak ziarah Wali Songo. Walah, wis ambek 3 dina wis ora do turu. Geger bengi WA-an nanggon grup tenan karo kancane. Sida gawe kupat ora jeng, sida. Ya njuk sing gawe arem-arem sapa? Aku wae. Tak gawe arem-arem. Ya wis, aku tak gawe lontong. Wah. Lontong barang. Lontong. Bukadus omong, anjuk nek do gawe lontong karo kupat sing gawe dudohe njuk sapa? Ayo saman to, Bu. Oh iya. Bukadus njuk komen. Arep pedes apa goreh? Ayo pedes wae to, Bu, karo go gawe raup ngono. Ayo tenan. Ibu-ibu ini mun arep ziarahne lak sing dipenggalih dibahas mung daharan wae to, mung panganan wae. Oh ya kuwi cekekan. Lho gek tekan Muria wae tekan kono ya sing dituku Midra kok. Ya monggo, kala-kala healing-healing ya monggo. Nggih mboten? Oh apik Bu, ziarah rono-rono apik wis karo gawe refreshing. Ngono, menghilangkan stres. Monggo ning mbok ya aja lali karo arwah-arwahe sing cepak-cepak. Cocok ora kira-kira? Lah, nalare kadang kok do cuntel. Rono-rono ditekani nggon dhewe ora tau delok. Ilek kuburane wong tuwa mung setahun sepisan. Arep bodo karo nggo kembang rega 10.000. Ha kuwi sinetron. Lah iya to. Do ngumpul nang kijinge mbae, napa foto. Mulane ya Bu ya. Mula ruwah niki jenengane ruwah. Ruwah ing para arwah dhewe kon eling. Wong dhewe urip nang Tengah, urip teng Jati. Tapi nuwun sewu lho nggih. Nuwun sewu tenan nek kula luput njaluk ngapura niki mboten ateges kok ngembe utawa ngempingke jenengan ora. Ning tenan Pak. Kula ke tak delok jenengan kabeh niki model-modelin jenengan. Gadah Tegal, gadah sawah, ora ketang ana sing ngombo, ana sing ciut. Nggih mboten? Juk niki omah-omah niki. Niki omah niki lak gede-gede. Pekarangan niki lho sak ambrahara, ombo-ombo. Niki nek tak delok nganggo indra ke-12. Oh, nek ukur 6 ora tembus, Bu. Ora tembus. Paling ora 12.
nek 24 tembus pandang. 20 tembus pandang ora main-main. Kanggo indra 20 aku ndelok iki wis kaya wah kok tuyul wudo kae. Nah, temenan kok tembus kabeh. Niki nuwun sewu. Tegal sawah terusan niki sing umah dalem dinggone niki pekarangan niki termasuk pengajian. Mboten sajengke lho Kang, mboten sajengke lho. Niki ketoke tesih warisan. Jo ngaku, warisan apa ora? Lah. Temenan, Pak. Tenan nek kon jenengan kok ngomong li tuku dhewe, lah. Ra percaya, nek adol malah percaya kula. Nek ngedol malah percaya. Temenan. Wong modele sakniki niku bu khususnya Jawa nggih. Niki nek wong Jawa ki gek mode-mode penjualan. Mboten mode pembelian. Temenan, nek kon adol kathah. Temenan nek masalah Tegal Sawah lho, sing kuat tuku niku singkek sakniki Kang. Kula do sing ati-ati nggih Bu nggih. Ayo, do prihatin Tegal Sawah aja do didoli. Nggo gawe anak putu mengko-mengkone nggih napa mboten? Wong kula saged ndelok, Pak. Umah niku nek sing mboten warisan, ayo gelem jujur. Niku mboten gedhe-gedhe ngeten iki. Mboten gedhe-gedhe ngeten iki. Napa? Cilik-cilik, modele cilik, padha cete padha, kadang pintune gerbang padha, ruangane nuwun sewu latare ora ana, cilik-cilik biasa ngono lho. Ruang tamu, ruang tidur, dapur niki mboten warisan ning cicilan. Niku perumahan. Kula niki sore niki kula Tengger Tengah ajeng ngilikke masyarakat Tengger Tengah tak kondo eling matur nuwun syukur karo Gusti Allah matur nuwuna karo para arwah-arwahe sing biyen wis bubak nanggon desa dusun Tengger Tengah. Ngono ya yo ya. Saiki nek gelem jujur lho Kang. Niki fair mawon biasa pun teko santai. Bocah-bocah nom-nom sakniki termasuk putra jenengan anak-anak kula nggih sami jane. Anak-anak jenengan niku Bu karo kuburane buyute mawon kadang ora ngerti kok. Makome buyute ndi ora do ngerti. Nah buyut niki nek mbah misalnya nggih rada. Nek mbah mawon nek cah nom sakniki kadang wis do lali kok Bu. Ora main-main niki dunia iki mau ngeri nek ngene mau. Kula kala-kala Bu anake iki dijak sak keluarga ziarah mari nggon buyut-buyute mari nggon mbah-mbahne. Cocok? Ngomongke kae buyut ning sing saka saka bapakmu, kae buyut ning sing saka makome mbah buyut ning saka mae. Kae nggon Mbah Akung, Mbah Uti. Lek bocah takon, kuwi kok ana sing anyar paling gek setahun nggon sapa to? Wis sing anyar paling gek setahun kuwi malah nggon budhemu. Ning kuwi mbiyen uripe golake kok setan. Dielewe ngerti nggih mboten? Tur napa? Nek awak dhewe wis ngulinake putra-putrine niku dikala-kala dijeki zarah. Sok nek dhewe napa? Iki paling ora ke do kelingan. Ah, biyen nek mae urip aku cok dijeki zarah karo mae. Saiki mae kok wis tak zarohane. Cocok mboten kira-kira? Setuju? Cocok? Lanjut sholawat lagi ya jamu lela lela ledong anak lanang nandur jagung cilik ala cilik ngaji isu gede dadi wong agung cilik ala cilik ngaji besok gede dadi wong agung sarga buka sholli wa sallim iman Allah mata sholli wa sallim wal ali wal ashab liman wal ali wal ashab liman saben malam Jumat ahli kubur pilih ngomah jawab tauhid
arep banget wacan Quran sak kalimah saben malam Jumat kubur di ngomah asal niki bae Pak monggo arep banget wacan Quran sak kalimah arep banget wacana Quran sak kalimah salli wa sallim iman ala amata salli wa sallim iman ala monggo sing sangu sing boten kok boten gadah duit boten sak ngaturi iki panitia badhe nyuwun infak sak ikhlase monggo kebangetan teman anakku lan mantuku apa ora eling manggon omah ing pekaranganku kebangetan temen wi anakku lan mantuku apa ora eling kowe dekem ing omahku apa ora eling kowe manggon ing pekaranganku sholli wa sallim iman ala hamada sholli wa sallim bismillah ashab bimam intro ya Allah muka-muka masyarakat gertengah jati somo tansah eling karo arwah-arwahe lan muga-muga paring ana tansah gesang istiqomah kathah rezeki umur panjang anak soleh-solehah amin keluarga tentrem bahagia istiqomah lamun aku bisa mulih ing alam dunya bakal tak ringkesi bodohku sing isih lamun aku bisa mulih ing alam dunya bakal tak ringkesi bodohku sing isih ana bakal tak ringkesi bodohku sing isih ana satu lagi lamun radiwe banjur bali berbesmi bali nyang kuburan nyunggi tangan tetangisan lamun radiwe banjur bali berbesmi bali nyang kuburan manggo tangan tetangisan bali nyang kuburan manggo tangan tetangisan sholli wa sallim iman alamat wal ali wal ashab lima qad ada wal ali bima qad ada
Sallu ala Nabi Muhammad. Ruwah wah ing para arwah juk nganake jenengane nyadran. Nah niki sing angel. Nyadran niku saka tembungan niki sadranan. Sadrun niku maknane dodo. Sadrun. Nah, awak dhewe urip nang alam donya ki kon eling. Wong urip nang alam donya ana dodo nang jero dodo ana jenengane sapa sene pelo ki sapa? Ati kok pelo. Ati, nggih mboten? Lah sakwise dhewe salat karo Gusti Allah, ngibadah, nomor loro eling karo arwahe aja lali. Atine iki do ditata, mula nyadranan, dodonan, disopo atine iki diopeni. Sebab napa? Wong urip nang alam donya niki iso tentrem lan orane, bahagia lan mbotene, ngamal apik lan orane ketompo lan liya-liyane niki kunjere tenggen ati kok. Nggih mboten? Iyalah. Nah, temenan kok, tergantung niat. Innama a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Kam min amalin yatasawwaru bi suratil a'malid dunya min su'in niat bi su'in bi husni niat min amalil akhirah. Oke ngamal ketara ke ngamal dunya ning sebab bagus niate dadi ngamal akhirat. Ning kam min amalin oke ngamal min amalil akhirah, ngamal kuwi kaya kok ngamal akhirat, ngamal ibadah bisu niat sebab alane niat min amalid dunya mung dadi ngamal dunya. Mula ati kudu ditata, mula nyadranan juk nganake pengajian. Jenengane ngaji kuwi maknane ngatur jiwa. Jenengan tau krungu burung nyanyian ngene. Lara ning lara ora kaya wong lara atine. Wis tau urung? Kapan? Oh saiki ya wis. Ning ora kuwi nek lagu kuwi lara ora kaya wong kang nandang nguyuh ngono goblokane. Lara ning lara iki kapal ora? Ora kaya wong kang nandang nguyuh ngono. Nguyuh. Wis pokoke ngono kuwi lah lagu lah nyong ora iso kok yu. Dadi lara ning lara wong urip nang alam donya ki nek lara ati. Ngene mboten. Nek mung lara panu obatnya gampang. Mbiyen kon kuwi obate apa, Mbak Wi? Obate apa? Apa? Laos. Oke mbiyen niki riyen ate panunen. Kok fitnah iki nyatane mbiyen ku sing dongeng dhewe. Jare digosok laos njuk mari ngono kae. Mangka. Ayo kaos malahan ora zaman semono ora ngono kalpana. Jare cara semono jare digigir nang gigir njuk dipe lebare kerok nggo peso alon-alon gosok laos mari. Niku nek lara panu, nek lara ati Bu. Angel ngene mboten. Lah niki lah muga-muga. Intine pripun? Ngger tengah niki wis rukun. Ngger tengah ki wis bersatu. Ngger tengah ki wis guyub, aja nganti kerukunan lan bersatu ki dadi bubrah gara-gara ati sing ora iso ditata. Nggih mboten? Perkara beda pendapat ora apa-apa. Urip ki mesti beda pendapat, beda pendapatan, beda pendapat, beda pendapatan kan beda. Nggih mboten? Lah nggih to. Ora iso nek kon padha ora iso. Wong kadang-kadang anake pengajian ngene ana sing cocok wah saipul wae. Ngono ya ana ning ana sing ora semangkae. Ono ngaji mung nyanyi ngono lah. Ya wis warna-warna. Ngene mboten? Ayo kula mun mung manut-manut wae, diundang ya teko, ora diundang ya ora arep teko. Lah ngono to. Tenan kok Bu kula ki sok sadar kok. Wong sing ngundang kula niku nek kula nek kon ngomong alus mboten saged. Kula mboten makhluk halus. Pemene bangsa sing ngalim-ngalim bangsa ulama, bangsa ngalim kula apa meneh ora bidange. Nggih mboten? Kula nang pengajian ngendi men jujur Pak, nek ora diundang pancen ra teko kula. Tenan wis tau e. Wis tau to wi dhewe kae. Mune ora ana pengajian akbar, kula ki jan gek ora ana acara wis suwi Bu, ora payu lah bahasane lah.
Janane mung gawe batako lah padha karo jenengan. Nek batako kula mendino ndamel. Mriki nek ajeng pesen ora apa-apa, tekan mriki 4.000 kula wani ngeculi. Kok larang kene pira to? 3.000 larang. Nek nggon aku 3.000 ya bangkrut kok. 4.000 batako siji tekan mriki ora apa-apa. Oh wis tak dongane batako nggen kula anti duwe lho. Dadi pasir-pasir tak asma. Kula bendintene ya niku Bu ndamel batako. Nek mboten niki arep ajar arep gawe kijing kula niku rencanane. Usaha kijing rencanane. Nah temenanku bolo-bolo iki tak gawe kabeh, tak wae tekenan. Lumayan iso grek ngomong karo anake. Aku kijinge nang nggon kiyaine Saepul ngono to. Rono ngono. Iya tak gawe kabeh iki. Tukang son barang tak gawe kabeh. Aku ya tak gawe sing warna pink. Aku mono ireng tetepane aku kok. Bluntang tendang sisan. Mung koyo macan mo, bluntang kon kowe kuwi. Iki temenan Bu. Dadi intine ngeten lho. Kula niki nek kon ngaji sing wah apik mboten saged. Ngoten nggih Bu nggih. Dadi niku namung sifate namung ngelikake. Ngeten, ayo atine do ditata. Cocok mboten? Atine do di openi. Krana wong urip kon rukun nek atine ora ditata ora iso, Bu. Nggih napa mboten? Mesti ana perbedaan. Urip ki mesti perbedaan mesti ada. Aja meneh mung awake dhewe agama wae kena beda-beda. Nggih mboten? Negara Indonesia ki negara yang beragama. Ana Islam kaya awake dhewe, ana agama Kristen, ada agama Hindu, ada agama Katolik, ada agama Buddha. Nggih mboten? Niki wis dhewe-dhewe. Sing nomor 6 agama Kongguan iki panganan. Kongguan iki roti goblok tenan. Konggu cau. Beda agamane nek pancen wis keyakinane kuwi ya monggo, ning kerukunan kudu dijaga. Nggih mboten? Lah masalah ibadah lakum dinukum waliyadin dhewe-dhewe. Ya padha. Nyadran terusan nuwun sewu lho, kaya dening ziarah kubur. Niki teng Jawa Tengah khususnya Indonesia niku ya werna-werna Bu. Ana sing oke, kaya awak dhewe wong NU ya oke. Wong NU senengane nyadran, ziarah kubur, tahlil, manakib, mujahadah. Terus ki sing mboten patek seneng nggih teko mendel. Nggih mboten? Wong pancen organisasi Islam dhewe ya werna ana NU, ana Muhammad, ya sing rukun. Ana Islam Kejawen, ana Dharma Gandul. Temenan yo. Malah saiki diwalik, layane ana gandule Dharma ngono. Lah cetro. Sing penting kan rukun. Wong angger rukun apa wae dadi kok nggih mboten? Sing rukun. Ngono lho. Dunia ini hanyalah panggung sandiwara. Kita hanya pemain sandiwara, manut sutradara. Nggih mboten? Sutradarane sapa? Gusti Allah. Pemaine dhewe manut karo Allah. Quran hadis dawuh ulama kiai sing apik dinggo. Ngono lho yuk. Iki lak mung pemain. Pemain iki warna-warna perannya kan beda-beda. Kula contoh kaya kula nggih Bu. Kula niku cok mikir iya ya. Biyen ngajine gobloke jamaah. Kan saiki wae terus bahasane kula ya ora iso apa-apa. Ning pancen Gusti Allah nakdirke kon dadi kiai laris yo. Itu kok tak syukuri. Wong kula ya ora tau pasang iklan. Apa pondoke nggen kula tempuran kan yo ana tulisane menerima pengajian Saiful Gluk ana ora ana. Ana tukang YouTube dicak ana. Ora ana Mas. Bahkan plang pondok ora tak elehi ning santri ini ya alhamdulillah ana. Ana berkah pendonga ya yu ya. Iki gek gawe meneh nang Wonosobo. Ngono, jenengan ngundang kula ki ya termasuk kanggo gawe tuku semen darani. Ngopeni cah yatim. Temenan tak culke wong bojone kula saniki ya yatim modho wae. Ora hae lho. Tekan. Boto meneng napa to? Wae.
Tukang ison ketek mungsuhan karo kiai ini. Ah. Ya ta, Bu. Dadi sing ngono kuwi lah, semoga-moga ya perane apa ditekuni sing apik. Nggih mboten? Ning peran kuwi aja ngasik melenceng karo syariat. Mangsane salat ya padha salat. Cocok ora, Bu? Atine ditambani ya, Bu ya. Oke, yuk sore iki tak gawe lagu Tombo Ati. Ngaji teko kene teko kepoleh ya yo. Ora mboseni, kiai ini disawang ya nyenengake. Gemesi ngono lho kiai ini iki lho. Muni kepengen nekek kowe pengenane kepengen racun. Saiki pengen apa kowe? Oh, lambene ra cetha kowe. Tombati ya Bu ya. Oke, lagune Tombo Ati. Sing Jawa napa sing rada model kadroan? Jawa. Oke. Nek Jawa berarti lagune Es Lilin. Tombo ati akan limang wernane. Sik Mas, iki ana sing ora cocok iki. Selirane sekloron, nang kene iki ora mungkon keplok-keplok. Malah keplok-keplok. Kon bantu nyanyi. Ngono lho. Dadi vokale Den Baguse Saipul Warso. Kurang ajar wae bocah iki. Saipul ora mung kon keplok-keplok nggih Bu nggih. Dadi kula limang wernane ki aja limang wernane. Nalare. Kula ki jane dandani menungso-menungso ngene iki asik bosen alene. Rada cetha. Ndablek. Lah wong karepe iki nek dadi vokal ki tak kon istimewa. Mik selalu siap sedia nang lambe dhuwur. Ngono ya yu. Ora gledake nang lambe ngisor. Mik malah nggo ngusuk-usuk sing ngisor. Gatel kok kepriye ngene. Sing muni iki lak sing dhuwur to. Ngopo sing ya mulane mik saiki do enggal tainen iki gara-gara menangat. Tombo ati akan limang wernane. Limang wernane. 50 karo soto. Mau aku makan soto enak nang kono kae. Aku nang kene rumah Madang kok. Warga soto nang isor. Iki rencana le Madang arep lebar ngaji. Ibu-ibu dieling-eling lho, aku le Madang lebar ngaji. Nek sing ana rada anyes dinget dhisik dilen engko nek ndonga. Ora ngawur wae, disiapake lho, Bu. Panitia aku cok cetha-cethanan ngono kuwi. Wong kadang ngono kiyane bar ngaji le Madang jangane sadem kabeh kan kurang nikmat. Ngono lho. Ingat ya, ya. Oke, nyong rumah Madang tenan iki wis. Maca Quran angen-angen sak maknane. Ya apa itu? Lan duwe menungso loro ki seneng banget rasane iki. Suarane apik-apik niki. Ini bingane tak pamerke nang Banjarnegara barang. Wah, disawer piro kae oleh libur lumayan yo. Nek nang kono do nyawer nang kene babar blas ora ono. Kayak krisis. Kayak randi duit ayo. Kahanan kayak kahanan urip. Soalnya daerah Banjar niku ngenane niku lak pas kayak panen kentang panjenengan. Jadi ndiyeng ngandap niku lho. Ndiyeng ngandap kayak panen kentang sae. Niki Bali yo gawane kentang bareng to kowe ngene. Njuk gawe apa ki kentang iki. Asem tenan kok. Doseng-oseng. Ya wis. Aja sing kentang loro kae. Si akrek ya. Iki gak mikir-mikir. Oh iya iki wong kentang iki barokah tenan kok ya. Kula niku nek ketemu menungso ora guyon kene kurang asik. Nomor 3 ping 3ne wong kang saleh kumpulono. Nomor 3 wong kang saleh kumpulono.
sholli wa sallim ala Nana Muhammadin ngadadama ingil mila isolatan imat yang bitawame mulkila ati iku lemo ing wernane maca Quran angen-angen sak maknane ping pindhone salat wangi lakonana ping telune wong kang saleh kumpulana Allahumma wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin nadadama ingil mila isolatan imat yang bidawame ing papate zikir wangi ingkang suwe ing limane wadangira luwe ana salah suwijine sapa bisa nglakoni insyaallah tungane dek sembah dani Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin anda imat yang bitawame mulkilahi penak-penake wong urip yo tak aturi pirsa nggih penak-penake wong urip insyaallah iso ndadekake tentreming keluarga niki pancen nggawa syarat ora wajib ora rukun syarat bisa ndandani ati tenan yo saiki ge akeh wong iri karo sugih tangga ana apa ora iya to prungsang uripe drengki karo mulyane sedulur ana apa ora prungsang uripe mula urip niku teka disyukuri dandani atine alhamdulillah ngono yo apa meneh nuwun sewu niki sing teng ajeng-ajeng niki kan nuwun sewu lho Budhe nuwun sewu nggih iki lak cara Yesus 70 70 8 nggih antasipun niku nggih niki to nek Yesus pun semonten niku to Budhe niku ati memang kudu diselo niku napa los ning mboten dol nek dol dadi edan los dadi santai kayak di pantai slow kayak di pulau temenan napa mawon mboten usah dilebokke teng ati de sebab menungso niku nek umur mun 70 70 80 niku masalah niku sangsaya kathah tenan niki survei membuktikan kula gadah rencang mboten main-main Bu ahli peneliti dari Zoo SI Amerika jenengane Mas IAI niku takoni langsung jawab niku Mas IAI niku kula gak seneng takon-takon karo IAI Dewi omahe ngendi langsung jawab cuing jejer Candi Borobudur burine WC umum niki tenan Bu napa contoh ngeten nalika jenengan riyen putrane tesih alit-alit
Niku lah masalah niku paling mung bab ekonomi to. Nggih ta mboten? Ngraosake ta jenengan? Bab ekonomi. Lah sakniki bareng putra-putri jenengan wis gedhe bahkan ana sing pun garwa gadah masalah apa? Mantu. Kathah lho, mantu sing kadang neng-nengan karo maratuwa, wonten mboten? Nah, kula kelingan ngaji teng mriki niki, kelingan iki mungkin sing tak nalika kula sing ngaji Mas sinten ekor sinten mungkin wis gadah anak nggih, sange nggih. Amun gadah anak. Wong kula nek ngaji nggih, insyaallah langsung meteng ngono kok wadone kok. Saka dongane sing wus langsung plentung. Padahal ora melu ngemek-emek. Ora ya yo melu ngemek-emek. Lah temen niki malah tambah sangsaya masalah. Nggih napa mboten? Lah nek upama jenengan iki gadah mantu kok kurang apik niki mboten cah lebokke teng ati. Los. Ngono lho. Anak upama kok ora patek eling karo wong tuwa, los. Sama malah ngomong-ngomong lah iya. Sebrone kepedean. Nek wis ngono kuwi jenengan mah tambah abuh atine yu. Cilik tak gedheake. Gedhe saiki dadi kados lah. Aku ora eling karo wong tuane. Lah mboten sah. Wong tuwa niku memang kewajiban ngopeni anak. Jenengan sing ikhlas supaya dadi ngamal jari ya cocok. Meniku tak eling-eling. Soalnya mboten tak eling ngeten iki. Kondane atine kadung lara, atine panas dredeg timbul nyepatani anak. Mandi lho yu ngati-ati. Aja pisan-pisan. Nggih mboten? Pun los. Atine nggih kula gawe napa njukan Dik Saiful? Ya yo nek ibu-ibu yo kalau kula Dik ya Bu ya. Pak Dik ngarang wae. Yo nek ibu-ibu Dik, nek cewek-cewek Mas. Dik Saiful. Lho atine kula gawe apa? Mulai sakniki gadah ati. Ayo kagem pados sangune nang swargane Gusti Allah. Nggo gawe syukur, nggo gawe ndikiran, maca-maca setipar ngono Bu. Istighfar maksudnya. Wong setipar ora tau. Qur'ane jare wis kuwur, kon maca selawat ngakune wis nek ora bareng-bareng ora semangat. Nek maca tanggane khusyuk. Maca mantune istiqomah. Wong tuwa barangke nggih ngati-ati, ngoten nggih? Ngono. Mantu kok iso ya ana mantu ngenengke maratuwa. Niku kadang sing salah nggih jenengan kok Budhe. Mula dadi maratuwa barangke nuwun sewu, lambene datur ning ngendika. Niki perlu tak elingake lho ya. Ya ta. Kadang ora krasa jenengan dadi wong tuwa bedak-bedake mantu ya iso kok, ya ta? Mantu sing sugih teko disupya-supya. Lah, awani arep mam karo sop nganu po pakis pong. Kae nang ngarepan kae gemebyar. Apa nyembelih pitik mboten sama, apa entok-entok mboten sama. Udah endel. Ora, awani meneh sate kucing. Apa tak gorenge kadal. Mantu sugih gorenge kadal. Para mantu kere teko nengke wae. Saka ngendi? Nika Mak saka ngungsung sound system. Apa wis urip meneh apa salone? Nggih lumayan Mak, lumayan. Payu Mak, payu. Ya wis kono lek madang, jangan apa to Mak. Bung. Ayo rai ini dadi rai gedhe kae. Cetok. Bolane aku dadi rai gedhe kae. Dipoto. Asem kaya Mas. Iya ta Mas? Ya. Kuwi aja kaya ngono kuwi. Nggih mboten Bu? Mantu sing sukses sugih ngomong-ngomongke lah. Aku mono saiki wis blas ora tau mikir apa-apa kok Bu. Lah piye to? Ayo seplek anake aku sing ragil kae hitungane njuk dipek karo kiyaine tempuran kae. Wah. Aku iki janek karo aku lah. Winginane ki teko nggawa entok karo pitik sak kandang. Ngasek omahku ki mblek kabeh. Ketoke dipek karo sing tukang sound system barang lah, sing tukang sound system mono ya merem bae.
Harus ngantuk kok ya. Mulai wong tua barang nggih ngati-ati nggih budhe nggih. Teko ati niki dilos. Engko nek jenengan ki ora manut ngoten niku De. Bahaya. Atine cara HP iki nek kakean sing disimpen ngebleng. Paham? HP nek ngebleng ora iso disumet. Ora urip menteleng tok. Nek HP lumayan, nek menungso ngebleng stroke. Wah akhirnya ditakoni nang di Budhe, antit karena masjid. Napa De? Nyanyi apa? Arep ngaji. Ya ngati-ati De. Bang wis ngono kuwi kuru ngenes akhirnya mati ngene iki. Pun los nggih. Los atine teko dilos. Lah nek tesih gadah garwa, arep sepuh-sepuh garwane sing disayang-sayang. Ngono kembali seperti dulu, nggih mboten? Iya nek iso Mbah Kakung kudu, ayo aku kepengin meteng meneh ngono. Wis doyak ngono terus. Ayo Kong, ayo aku pengen meteng meneh. Ngono lho. Kudu ngombe ndok bebek ngono. Iku kepriye ta? Demen mesra e. Kok ndok bebek ngono Mbah Uti. Baweke karo kopi terus, ora lambune kena. Wis lara e. Ini kan bahagia. Ya pancen ngono kuwi tok Bu. Biyen wong loro njuk duwe anak, njuk anake do lunga, nggih mboten? Dadi wong loro meneh, ayo kudu mesra meneh ngono. Dadi wong tua niku ora semang gebangetan, ora semang ngarep-arep gejeron karo anak. Ngarep-arep wae karo Gusti Allah. Alhamdulillah eling ana umur iki sela tuwa. Sela tuwa. Wae ana pit motor telu rondo kabeh. Ayo padha sregepa nggone ndedonga. Nggone ndedonga. Rungokno wi. Bagi salat tuwa. Ngunduri sok sedilem meneh anakmu rabi yo duwe putu. Nek ki nanti rabi lho di putu. Aduh, Mbah Uti Muga-muga iparingi sehat sentosa. Allahumma Amin. amin. Sregep ngibadah uga iso. Apa iso ngibadah ya iso ngopeni keluarga. Ndongakake marang wayah lan uga putra. Asik. Allahumma sholli wa sallim Sayyidina Muhammadin Adama Bingil milah Salatan Mitawami Mulkilahi. Intro setunggal meleh Mila-mila Mitawami Mulkilahi. Pun bulan ruah poinnya 2 nggih Bu nggih. Eling arwah dandani semeni dandani dalan nggih sapa to? Malah dalan bayi bareng domongake. Dandani ati. Pun awak dhewe tema yang terakhir adalah menyambut bulan suci Ramadan. Ngoten nggih Bu nggih? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang beriman, dirikanlah berpuasa sebagaimana orang-orang sebelummu telah mendirikan puasa tersebut la'allakum tattaqun,
agar kita menjadi orang yang takwa. Allahumma Ramadan nginjang mulai sakniki, ampun nginjang-nginjang mulai sakniki ditata ling ngendika barang. Paham nggih Bu nggih? Jenengan poso ora tau medhot ning bendina mung glendeng tanggane ganjarane muspro eman mulai sakniki ling glendeng lim sok kadang ribah atau mitnah apa meneh leren niki gerek kurang setengah sasi nggo ajar riyen ajar kok tekan Ramadan kan pas lah kok anggere bulan Syawal terus ki meneh glendengi ya wis kono karepe kiai de sesat ya kayak begini. Iki nek ngundang ngaji pindho iso malah sesat ya. Ya maksude ya leren. Ning nek ora kuat ya engko diempet tekan Syawal dhisik lah. Intine Ramadan kuwi eling-eling tenan, hati-hati nek ngendikan. Nggih Bu nggih. Lah, aku nganu kok Ipul, apa? Nek Ramadan ki kula ora tau metu-metu mung nang omah karo bojo kula. Lha karo bojo padha wae kok yo. Karo bojo kae nek ling ngendika kok rada sentlak-sentlik. Malah ngomong sprono sprene. Anggere bodho ora tok kambi gamis. Lah, kelarane sing lanang ngono yo. Iki mau gak tak omongke nang krincing. Wah, wadon kuatah sing teko wau panjenengan. Jan kuatah. Tak omongi kabeh. Bu, mirengake. Sok nek bulan suci Ramadan wis rampung kan teko bulan Syawal. Nggih mboten? Biasane tanggal 20 tekane Syawal kuwi menungso kaya-kaya arep kiamat. Gugur. Wah. Sing ngurung diunduk cacing lah, tai kucing lah, pentil gajah lah, kuping gajah lah. Pentil kucing lah merno-merno. Niki kula tak omongi yo ya. Temenan wong wadon-wadon mirengke. Iki kula ki pakem tenan iki. Sok bodho kuwi jenengan matur poso matur karo sing lanang, Mas. Menjang Syawal kula mboten tuku klambi mboten napa-napa. Paham mboten? Wis agemane jenengan sing paling apik dikumbah resik, diwewangi, digosok. Ngono diagem sok Syawal. Dadi mulai sakniki urip ki aja mung do oncor-oncorang. Babragan ageman. Wong jenengan ki klambi wis lemari ngambrah-arah kaya ngono gawe apa? Nggo susuh nganu. Tikus. Mbok nalari ki dienggo. Ora mangsalin ora apa-apa sing kaplak-kaplak niki. Masih tua-tua lho. Paling penting iso poso, rampung, iso mbayar zakat fitrah. Jos. Sing lanang ki men karo ambegan iki kok delok do kuru-kuru kaya ngono kae. Njan kuru cerewet sampean kita kandhani mesti ngono. Tak tegak ngono. Ngene yu. Nek tak amati niku to, posone ketone ngirit Kang, wong do poso. Nggih mboten. Ning ternyata malah kebutuhane kuwi ora karuan. Wah iya genah kolak wae kepengin mangan kolak lah. Ana jantung ya kepengin didang lah warna-warna. Wong poso ora karu-karuan. Mula penting bismillah. Ya Allah muga-muga saged nindakake puasa bulan suci Ramadan. Cukup buka sahur ngasih enak nikmat sehat awak yuk saged rampung bayar zakat fitrah. Nek masalah klambi ageman tenan yu tenan kuwi do ngomongke karo wong-wong ngono liyane temenan kuwi iki nalare do dienggo ku nek jenengan kuwi senengane mung nukoni pakaian wae jenengan ki padha wae nyumbang kesugihane para singkek. Ngerti singkek? Cina sok nek arep tuku klambi, nek Saiful wis gawe pabrik klambi. Temenan, muga-muga ya yo ya. Wah aku gawe pabrik rencana ki, aku gawe pabrik nang sapa gawe klambi. Bosok kowe tak gawe pira. Ukurane pira? Tak ukur dhisik, go tak kali ukuran pira. Wis dipari kepriye? Kepengin kena kon ngukur ngono kok ya. Wah asem tenan kowe. Aliyo ya kering. Alah kok wis kempes sih paling ya 35. Ngono nek sing kono paling ya 40. Wong kan beda kanan kiri nek nggon kowe lah.
Ora cetha dadi gedhe sisih. Lah niki tak ngene iki. Wes. Pokoke tenan ya Uyu ya. Tenan lho niki nggih. Pun paling penting pakaiane ngesuk dipun resiki sing sae, penting putra-putrine iso sehat kabeh. Amin Allahumma. Wong poso ki dhewe men dadi wong sing takwa, ora dadi wong sing dugal. Malah do blonjo ora karu-karuan. Oh. Kandhane sing lanang asik ngenes. Oh ya Kang ya. Wong sing lanang nderang mumet wong ngrasakake iki mumet yu. Ora semang priye-priye. Ngono wis muga-muga. Yo terakhir sholawatan pas 4:30 rampung sholawat. Kula tak medun madang. Yuk hitung-hitungan karo panitia. Ngoten, tak dum-dum karo kanca-kanca. Tukang son wis ana dhewe lho ora urusane karo aku lho, aku gak. Ayo sampluk. Yo siki sholawatan sing terakhir. Sing semangat ya yo ya. Tak gaweke lagu gala-gala. Bareng Bu jawab. Sing kene suarane apik nang salon. Sing tengah marah. Hayo urip sing sregep nggone ndedonga sregep ndedonga nyuwun marang Allah zat kang kuwasa. Muga-muga ya ya. Uga sregep nggone padha makarya. Ya ibadah ya nyambut gawe supaya ne cukup urip ana ngalam donya. Sareng buka selawatan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin sholatan taimatan bitawami mulkilahi eleng-eleng sira manungsa ayo sregep ngene ibadah supaya ne uripe berkah putra wayah sregep ngaji sekolah eleng-eleng sira manungsa ayo sregep ngene ndedonga nyuwun marang Allah kuwasa muga-muga diparinga mulya muga-muga uripe mulya. Allahumma sholli Maulana Muhammadin Bingil milahi sholatan taimatan bitawati mulkilahi. Dongengan kula ndongengke 3 wulan muga-muga mangpangat ngoten nggih. Bu, jujur dalam hati aku tak ingin kita berpisah. Tapi tak mungkin kita di sini terus, ya rada ngopo. Air mataku menetes. Ya le kelilipang bareng. Jika ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi, nggih Bu nggih. Ning yo petelesan lho yo. Ndak mleding. Jika ada panjang kita bisa berjumpa hati pikiran aku ingin memeluk gunung, tapi apa daya karena tangan tidak sampai. Untuk dinonga muga-muga pun ruwahan ngene pun nyadranan kabeh pikantuk rahmati Allah, arwah-arwah dipun papanke nang swargane Gusti Allah. Iki sing terakhir kula langsung sing donga napa tes wonten Mbah Yai sing bagian donga. Terus pundi Pak? Langsung Mbah Amin mboten rawuh napa? Biasane nonton Mbah Amin mboten. Ya ora apa-apa maksudnya kan ning hitungane donga priye? Lemburan apa? Borongan
Sakmono kuwi karo ndonga barang. Waduh, ya wis ora apa-apa lah. Yo. Astagfirullah. Rabbal Beraya Astagfirullah minal Rabbi ngilman wa amalan amin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina awalin wal akhirin wa sallam syakirin ya rabbal alamin. Rabbana bil amsi wa hamdana wa sabbi khulubana wa rahma innaka antal wahhab. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina awalin wal akhirin wa sallam inna awalin wal akhirin wa majelis ustadzan arwahipun masyarakat Jati, masyarakat Gertengah ingkang sampun dipun paring rahmat lan dito panjenengan muga-muga ya Allah lan muga-muga dipun ruwahan dengan penyadranan bareng maghfirah sedanten para arwah-arwahipun dipun papanake wonten swargane panjenengan ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa rahmatan barakatan ya ya bahwa jalla Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar. Masyaallah alhamdulillah. Al-Fatihah.